agama Islam ki agama suci. Ajarane ngelingne kabeh wong muslim yen besok ki calone bakal ngalami mati. Buktine ingat setelah lahir akan mati. Kuwi perpanjangan dari kata Islam. Mula duweni kewajiban sholat 5 waktu. Ya kuwi mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Isya, subuh, luhur, asar lan maghrib. Ya kuwi ya perpanjangan dari kata Islam. Tapi sing ngangel iki sing mbagusi ati, nyuceni batine dhewe. Sing ngangel iku